Masak mujair. Mujaire tak goreng garing. Iki wis tak marinasi nek kulkas. Dikei mae mau esuk. Iki jam 7 bengi gek tak masak. Siapke bumbune brambang bawang lombok karo miri. Kena ke sarapan sesuk-esuk. Tumis bumbune nek minyak panas. Iki wis tak kei salam karo godhong jeruk. Ketumbar bubuk, kunyit bubuk, merica bubuk. Kei uyah karo moto, terus tambahi santen. Mujaire ditata siji-siji sing rapi nek wajan. Agek setengah perjalanan gas entek, langsung tak pindah ning kompor portabel. Iki tak tambahi irisan tomat ben ana asem-asem. Tak wolak-walik alon-alon ben rajur. Iki tak incipi sik. Wah, mantep. Iki ling masak membengi tak gawe sarapan esuk-esuk. Karo tak gorengke welut. Dadi wingi karo digawani welut. Iki welut tak goreng garing. Langsung telap-telep. Iki mujare aku njukuk sing gedhi. Sak piring ngenteke 4 centong sego.